Diceritakake ana salah sijine papan panggonan potong rambut lan perawatan rambut sing jenenge salon gaib. Pancen aneh lan keprungu serem jenenge. Sabendere jenenge salon Neni jumbuh karo jenenge sing duwe salon yaiku Neni Sukmawati. Salon iku dadak dadi viral lan dadekake gempar wong-wong sing padha krungu gara-gara sing duwe salon ketekan bangsa makhluk aneh sing teka melu ngrawat rambuté ing salon kasebut. Jeneng salon Neni wis kawentar tekan ngendi-ngendi, kejaba asil potongane rambut apik, rebondinge lan semotinge ora nguciwani mligine kaum hawa sing padha dadi langganane. Pancen anggone Neni nggeluti donyaning salon wis kagolong suwe, malah panggonane uga embuh wis kaping pira anggone ngolah ngalih. Pancen ngalih iku krana papan panggonane salon iku wis ora dikontrakake maneh. Ana maneh alasan kepindahan salon Neni iku merga tanah sing dipanggoni iku arep diedol karo sing duwe. Singkat cerita, sadurunge ana kedadian sing ganjil lan ngegirisi iku, sejatine Neni wis dielingake karo wong akeh menawa panggonan iku wingit lan ngandhut aura gaib. Malah dadi rasane wong akeh kok wani-wanine manggoni omah kosong sing dikenal angker lan horor kanggo usaha potong rambut. Pancen omah sing ngadeg ana ing protelon sing ora ado saka kuburan ringin kembar kuwi wis sawetara suwe suwung ora trawat. Saben wong sing manggoni ora betah suwe, nate dikontrak bakul sate durung entek kontrakane wis ditinggal glanggang merga krasa menawa dagangane sate sepi ora laku. Salah sawijining bakul buah uga nate nyewa panggonan kuwi, nanging ora nganti suwe ngaleh saka kono. Kabare ora kerasan manggon ing kono merga gara-gara ana kedadian kang aneh lan ngandhut mistis. Kabare asring dagangane buah padha bosok. Sawise oleh pituduh saka wong tuwa, bosoke kuwi amarga diuyuhi bangsane lelembut. Senajan wis dadi pocapane wong akeh ngenani keangkerane panggonan kuwi, Neni isih nekat ngontrak. Malah ana sing njeluk menawa panggonan sing disewa dening Neni kuwi sarange gerombolan bangsane lembut. Akeh pawongan sing padha mrinding saben wayah wengi yen liwat ing ngarep kono. Nanging kanggone Neni ora ana rasa jirih babar pisan anggone miwiti usaha salon ing panggonan anyar kuwi. Pancen ora diselaki nalika kawitan manggon ing omah sing digawe nyalon kuwi ana hawa lan aura mistis. Apa maneh ing pinggiring kiwa tengene kono ana wit rembesi kang agrom ngrembuyung katon singup nalika wayah bengi. Wis watara 5 wulan salon Neni buka, nanging apa sing nate dadi pocapane wong-wong ora kabukti. Nyatane senajan salon anyar sing ngadeg ngancik 6 wulan mlaku kanthi lancar lan pelanggane sangsaya akeh, mligine para wanita muda embuh iku potong rambut, rebonding lan semoting. Gancaring carita ing sawijining wengi Neni ngrasakake ana hawa sing aneh kang mrambat ana ing sekujur awake. Kaya-kaya wengi kuwi rasane beda kahanane karo wengi-wengi adate. Kejaba kahanane sepi, swara-swara baunge asu saka omahe Cina sebelah nambahi tintreme wengi. Sinambi gembol rasa jirih lan merinding
Neni lungguh dhewean karo dolanan HP. Sing lanang bojone sing adate mbiyantu anggone ngrewangi nyekel pelanggane. Bengi iku dianguk lagi turu nglepus ana ing bilik kamar sing biasane dienggo ngaso ing panggonan kontrakan iku. Bengi kuwi pancen bengi kang krasa sepi lan tintrim banget, ora kaya bengi-bengi sing biasa dilewati. Wengine durung patiya jero nanging kahanane bener-bener sepi mampring kaya bengi kang mati. Saben bengi sing biasane akeh wong padha sliweran golek panganan, ning bengi kuwi ora ana sliwere wong babar pisan. Mbok menawa sepi merga wiwit sore pancen udane deres ora leren-leren, malah isih ngrecih nganti jam 09.00. Kahanan iku sing dadekake salon Neni sepi, mung ana siji wong sing potong rambut. Disawang jam sing cementel ana ing tembok wis nuduhake jam 10 kurang 5 menit. Neni wis graita menawa jam-jam semono kuwi wis ora ana sing arep mara potong nampapane. Pancen kanggone ukuran usaha salon jam semono kuwi wis wektune tutup. Lagi wae Neni sing duwe salon toto-toto merapikan peralatan salon lan nutup korden. Ujug-ujug ana wong wadon loro umur-umurane katon isih muda nganggo sandangan sarwa ireng. Lan wong wadon loro iku nganggo masker warna ireng kuwi ngadeg ngejejer ana ing ngarep lawang. Sawise ditakoni jare arep potong lan smoting, mesti wae Neni krasa kaget. Bengi-bengi kok arep smoting? Akeh-akeh wong sing arep smoting kuwi wayah esuk utawa awan. Merga mbutuhake wektu kang dawa. Njur Neni ngomong menawa potong wae arep diladeni, ning nek arep semoting sesuk wae. Sawise diwenehi arahan, wong wadon loro kuwi isih ngotot njaluk semoting. Pungkasane merga didesek terus, akhire Neni kepeksa ngladeni lan kanthi setengah-setengah ati Neni arep nyemoting wong nyelowati kuwi. Enggal-enggal wong wadon sing durung dikenal kuwi diakon lungguh ana ing papan panggonan sing biasa dienggoni kaya wong-wong sing arep smoting. Sawise kudung irenge dicopot, rambut ireng sing digulung iku njur diore dawane meh sabangkean. Neni dadak kaget campur merinding ulu-ulu ing tangane. Merga rambut ing ngarepe kuwi katon gimbal kaya ora tau dikramasi. Wong wadon kuwi njaluk rambute dipotong nganti sak pundak lan njaluk dismoting. Bengi iku pikirane Neni kebak pitakonan. Lagi sepisan iku ana wong wadon arep potong nanging tetep nganggo masker. Akeh-akeh wong yen arep potong rambut kuwi mesti maskere dicopot. Senajan wis dikongkon nyopot maskere, dheweke panggah ora gelem. Mripate Neni nyawang wulu-wulune wong wadon nyelawati iku warnane mondo-mondo abang kang gegirisi. Sawise nyawang pemandangan kang nganeng-aneh kuwi, Neni njur cepet-cepet nandangi panjaluke. Wong wadon iku kanthi ceket-ceket karo ngampet rasa wedi. Tambah wedi maneh nalika Neni nyawang pangilon ana ing ngarepe ana pantulan kang gegirisi, yaiku mripate wong wadon iku katon gedhe mlolong lan ngetokake cahya mencorong abang. Dadak sekujur awake Neni krasa gemeter lan prinding-prinding kabeh. Malah saksuwene dadi tukang potong rambut lagi sepisan kuwi, dheweke angel anggone motong rambute wong wadon sing durung ditepungi kuwi. Rambut sing arep dipotong kuwi krasa angel dipotong, kaya-kaya guntinge ora tedas karo rambut gimbale wong wadon kuwi. Neni mandeg njur nyawang guntinge. Genah gunting ana ing tangane kuwi sing biasa dienggo motong wong akeh krasa landhep. Lah kok bengi kuwi kaya-kaya ora tedas. Gunting disawang maneh iya katon landhep.
malah awane mari dienggo motong salah sijine pawungan isi krasa landhep. Lah bengi iku malah kaya ora tedas karo rambute wong wadon kuwi. Suwe-suwe ana swara rintian sing kawetu saka tutuke wong wadon kuwi, suarane malih gegirisi. Mbok menawa nahan rasa lara saka gunting kuwi, sabenere Neni wis ora kuat nahan rasa wedi lan dadak kepengin nangekake bojone sing lagi turu nglebus, nanging ora sida, kaya-kaya ana sing gandoli sikile. Sawise kelar anggone motong rambut gimbal kuwi, Neni terus nyemoting apa sing dadi panjaluke pawungan iku. Wengine sansaya sepi lan langut. Neni lan pawadon loro kuwi ora omong babar pisan, kaya-kaya padha bisu. Mung swara alat sing kanggo ngrapikno rambut kuwi sing keprungu ing sepining wengi. Ora wetara suwe, ora kurang saka 2 jam semoting ala kadare kuwi wis rampung. Karo ngempet rasa jirih marang wong wadon loro kanthi kulit ireng jengges kuwi, Neni ngomong kanthi wel-welan menawa semoting wis rampung. Sawise rampung, wong wadon kang gegiris kuwi njur ngetokake dhuwit saka dompete. Saklebatan Neni nyawang dompet sing ana tangane wong wadon kuwi. Wernane dompete uga serem. Dompete warna coklat berbulu kaya wulune jaran warna kekuning-kuningan. Wengi sing bener-bener gegirisi kanggone Neni sasuwene dadi tukang salon. Sawise takon ongkose kanthi swara serak, wong wadon sing durung ngerti asal usule kuwi njur ndudut dhuwit atusan ewon, 3 lembar agi-agi diulungake Neni. Karo nampani dhuwit, Neni kober nyawang kuku-kuku dawa ireng duweke wong wadon kuwi, kaya-kaya gak tau dirawat. Sawise mbayar ongkos moting, wong wadon loro kuwi metu ninggalake papan kono. Anehe wong wadon loro kuwi uga ora menganggo sandal lan telapak sikile katon gedhe lan medeni. Ora kaya telapak sikile wong-wong lumrahe. Kanthi rasa wel-welan, Neni agi-agi marani bojone supaya tangi merga saking wedine. Sawise tangi saka turune, sing lanang diceritani nganti gamblang apa sing diweruhi bengi kuwi. Kanthi rasa kepengin ngerti sak temene, Neni lan bojone gagian ngetutake wong wadon loro kuwi sing mlaku wis kabuntel wengi. Neni lan bojone nyawang kanthi setiti lakune wong wadon ing petenging wengi kuwi jebule mlebu ana ing kuburan bong Cina sing kawentar jare panggonane gerombolane genderuwo. Isuke salon Neni dadi rame lan viral menawa bengi iku ana bangsa gaib njaluk potong lan semoting. Esuk iku uga Neni nyaponi bekas potongan rambut sing mau bengi dipotong. Neni denger-denger sawise nyawang rambut sing blasah ana ing jobin iku, jebule rambut iku ora sak lumrahe, ning rambut kuwi kaya memper sapu lantai. Mulane bengi kuwi guntinge kaya ora tedas motong rambute wong wadon kuwi. Jebule sing dipotong wengi kuwi ora liya rambute genderuwo. Ora mung kuwi, Neni njur njupuk dhuwit nang laci saka ongkose wong wadon loro kuwi. Sawise diilang-ilingi, dhuwit kuwi ora sak lumrahe dhuwit, nanging ana gambare remeng-remeng makhluk aneh. Dening Hadi Pamungkas.